matur sembah nuwun dhateng adhiku wedok Nduk Atisya. Atisya lungguh genti Mbak Suci Vita Dewi. Ayo mriki. Jebul kae kang tak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe bapak. Kang ayo mriki. Ora krungu kabare. Sajake rajalen. Mong tansah dadi ben. Yen pinuju kekerati. Esamehan marati. Wis mati kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem ampun ati kabeh mari kangen mulan sira litra tajem Mbak Suci Vita Dewi.